Menika santawis awit taksih kathah sanget mangke panjenengan saged ngupadi piyambak. Panjenengan saged ngupadi pados kala wingi kula aturaken bilih ingkang pakaryan panjenengan pisanan kala wau sampun cecawis sampun rampung lajeng miwiti pambiwara. Monggo sinten ingkang sampun ngasta? Kala mangsanipun gending ingkang kagem napa? Gendhingipun maneka warni gumantung panjenengan ingkang remen. Nanging sepisan malih kula aturaken sakderengipun panjenengan agem gending menika awit audio panjenengan taliti rumiyin. Panjenengan nyobi maos rantamaning adicara. Mangke ngepasi menapa kirang menapa langkung gendhingipun. Menawi gendhingipun kirang panjenengan maos dereng rampung menika ingkang kula wastani ketungkak gendhing. Nggih. Ngepas prayogi sanget langkung gendhingipun ugi sae. Upaminipun kula aturaken menika. Monggo sinten ingkang badhe nyobi. Kula aturi patuladan sekedhik nggih, mangke panjenengan ditos. Ngupaya wiramanipun sampun ngelambat. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Shalom. Bhinneka Tunggal Ika, Tandhana Dharma Mangro. Mohon tansah mujuaken puja puji wonten ngarsa dalem Gusti ingkang tansah ambaban rezeki. Ingkang tansah mbelebar dumateng kita sadaya rinten lan aratri datang pendat. Mohon tansah mujuaken pepuja kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ingkang aratri lan raina tansah anjangkung ing gesang kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu. Ingkang saking Gusti Kang Maha Kuwasa mugia tansah lumeber ing handika sadaya. Ingkang saestu kinurmatan Bapak Dewanto, Ketua DPRD Kabupaten Madi, para sesepuh miwah para sepuh ingkang tansah pantes pinundi ing salwiring dalu, para pepundhen ingkang satuhu kinabekti, kunjuk dumateng para alim, para ulama menika catetan ingkang siang lan ratri tansah sumandhing ing pustaka suci. Kula koreksi, boten sumandhing ing pustaka suci nanging tansah hanyecep isining pustaka suci. Hanyecep isining pustaka suci. Babar wewarah tumrap sagung jami. Sagung jami. Gitu. Boten tas sumanding to. Sendandingan tok lha apa? Nun sewu, kula diguyoni. Rama, kok namung sumanding pustaka suci niku nek boten dibikak, boten diwaos, ndak padha karo dikeloni.
Iya bener. Gitu. Iya bener. Mila terus lojae meleh. Ya wis sae ngene. Ingkang tansah rinten lan ratri hanyecep sarining pustaka suci. Babar wewarah dumateng sagung janmi. Monggo dikoreksi meleh jen menawi kelantu. Ya. Lagi. Terus alim ulama ingkang siang lan ratri tansah hanyecep isining pustaka suci babar wewarah tumrap sagung janmi. Kados mekaten. Dados panjen sedaya ingkang sampun lumampah menika prayogi sakedhik mbeka sakedhik dipun taliti. Kala mangsanipun dipun wastani leres nanging estunipun kirang trep tulodo. Nuwun sewu nyuwun duka saestu Bapak Ibu sowan kula menika randhat. Leres nggih. Keranten menika wau kendaraan kula banipun gembes. Ingkang kelentu nggih pundi? Loh. Nun sewu Bapak Ibu kula nyuwun pangapunten dene sowan kula menika wau randhat. Keranten ban kendaraan kula gembes. Lho. Keranten menika kula padosi wonten kamus basa Jawi. Kula gurokke kalian Ramanawati mboten kepanggih. Keranten awit utawi awit saking. Nggih. Awit tok pun leres. Menapa malih awit saking. Pramila ngatos-atos nggih. Sinten ingkang sok ngagem keranten? Kula pun mapal papane keranten wonten pundi niku kula pun apil. Nggih. Sing ngagem sinten niku kula nggih meradi apil. Tembung keranten Bu Lurah kula, Bu Kades kula ngaten. Terus kula WA nuwun sewu Abu ampun keranten. Nggih. Nggih kulina kulinten makarya makanten. Menika salah satunggaling contoh kangge mbabar adicara. Monggo para kadang senajan namung setunggal paragraf kula dherekaken panjenengan nyobi mbuka pembabarke adicara. Sampun Mas pangarsa kelas sampun dipun aturi pirsa nggih para kadang. Wonten nggih. Dereng kula Bu. Nggih. Sampun dipun pontho-pontho. Nah, monggo. Dalem? Nggih. Majeng setunggal-tunggal. Nggih. Nek majeng sareng grup. Wiwit saking wetan, nggih, ngajeng wetan. Nggih. Cocok. Monggo kula dherekaken ngajeng wetan. Rene pol wetan kosong, menika wetanipun, kilenipun. Ngaten. Monggo kula dherekaken. Ingkang kapacak wonten buku trima babar adicara menapa? Wilujeng napa mugi rayu menapa niku? Umpami ingkang kaserat wonten buku niku mboten menapa? Mangke panjenengan namung jumbuhaken wataking gending. Jumbuhaken watakipun gending. Kalian panjenengan maos. Pambagya, nggih. Mboten mawi gending lho yen pambagya. Ingkang pengangkah mawi gending. Loh, menika rak gendingipun kula cawisi. Mangke lajeng panjenengan kandika dados sungkem mboten wonten napa? Mboten wonten pambagya lho mriki. Pambiwara, mandra manten manjing putri, manten kakung, panggih, sungkem. Kirap setunggal, kirap kalih, ngeten to? Lah nggih. Monggo
Anjas kula panjenengan mangke bandingaken bapake ngagem wilujeng. Mangke panjenengan kula aturi mawi umbul donga. Nggih. Mangke kula aturi bebet. Mangke kula aturi napa? Dados mangke panjenengan saged ngraosaken. Monggo aku enak iko, monggo aku enak iko. Ngaten, nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu sehilasaning Gusti ingkang murbeng dimadi maha welas tresna lan asih sanadyan tumedak tumanduk dumateng jiwangga panjenengan sedaya saha kula sumrambah sagung keluarga Widodo Niskaya. Nuwun kula nuwun. Para sepuh lalah pingi sepuh ingkang handung hamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang saduhu pantes hanambi sagunging pakurmatan. Para duta saraya ingkang kadang calon besan sutrisna ingkang saduhu bagya mulya. Para adilenggah kakung nyewah putri ingkang minulyang budi. Saking keparingipun Bapa harsa sekalian sumprambah kawangsa ingkang lenggan punika kula piniji minangka pambiyara wontenipun upacara pasrah panampining upakarti paniseting lamaran miwah liru kalpika. Kinarya jejangkeping tata cara palakrami badhe dawuhipun kusumaning Ayu Rara Sulistyawati yoga putri kinasih Bapa harsa ingkang pidalem ing dukun dusun Trangkil. Jinatu krama kalian Bagus Supriyadi Atmajanira Bapa Sahid dalah garwa saking telatah Trangkil. Namung saderengipun kula ngaturaken urut rerencening tata cara ingkang sampun karakit saha rinumpaka. Sumangga nun kula dherekaken ngaturaken punjuk muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Ageng. Karana agenging kanugrahan saha kabagas warasan ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Mugi lampahing upacara panampining paniset lamaran saha upakarti minangka sarana jejangkeping palakrami sanetyasa pinaringan rahayu widodo nir ing sambe kula. Para tamu sedaya ingkang minulya,
keparenga kula merwakani lekasing sedya enggal badhe ngaturaken urut rerenjing tata cara ingkang calon lumampah. Ingkang sepisan kapuwarkan kanthi pambuka kajengaken tata cara kaping angka kalih nuwun inggih atur pambagya harja saking ingkang hamengku bakti ingkang dipun sarirani dening Bapak Edi. Wondene tata cara kaping 3 wedharing sabda pasrah panampining wondene tata cara kaping 3 wedharing sabda pasrah panengsiting lamaran saha sauba anggenipun ingkang dipun sarirani dening Bapak Wardani. Sinambung tata cara kaping 50 atur panampi dening ingkang pinijigati minangka sule sarira saking ingkang hamengku gati nggih Bapak Suharso. Tata cara kaping gangsal nuwun inggih paragan sawetawis lung tinampi upakarti panengsiting lamaran. Wondene tata cara angka 6 liru kalpika rukmi. Sumusul tata cara kaping 7 puja hastara hae inggih puji donga ingkang dipun pangarsani Hyang Wibisana. Pinangka tata cara kaping 8 pitepangan keluarga ingkang badhe bebesanan. Wondene tata cara kaping 9 sumene kawawas tekad denira sumene ngaturaken rantaming tata cara angka 11 inggih atur pamit kundur dipun suwi Bapak Yarto. Sinambung atur sugeng kundur ingkang kajibat tumanggap pangandikan nuwun inggih Bapak Agus Priyono. Sapernaing sabda pamitan saha wangsulan iku pamangku gati ngaturaken angsal-angsal angsul tinampi ibu calon besan. Sumusul tacara kaping 11 tandha yekti paripurna tengering kanthi panutup kacihna kalawan pamukugati sekalian sampun kawistara nuntapaken calon besan ngantos dumugi kori ngajeng. Lajeng dawet asta kalian sedaya para tamu sinartan ngaturaken sugeng kondur. Mekaten para tamu sedaya ingkang minulya, urut rerencaning tacara ingkang badhe lumampah. Kasuwun wonten sukarenang penggalih para adilenggah. Tansah hanyenengi ngantos titi purnaning gati. Nuwun sewu, menika wau pambiwara tata cara menapa? Ingkang kababar kala wau yen saking pamireng kula mangke kula aturaken saking panjenengan kados pundi tata wicaranipun wiramanipun antepipun tiga menika rumiyin miturut panjenengan cobi panjenengan ingkang biji panjenengan kang biji matur nuwun derek gladen atur panyaruwe ingkang sepisan anggenipun jumeneng non sewu. Ngancang. Goyang-goyang. Nggih, agak goyang-goyang. Ingkang kaping kalih wonten tembung ke apa Mbak? Angsal-angsal, krana. Krana nggih. Angsal-angsal wau kecelitut kadose Bapak. Nggih. Tata wicaranipun kecepeten satemah ketungkak gending.
Kedahe dipun damel radi ringkes kersane mboten ketungkak gending. Ngaten matur nuwun. Nggih. Sanesipun setunggal malih saking Iring Kilen. Kula nyuwun saking Iring Kilen. Udarane ora adil. Nggih, sampun matur suwun. Miturut pamanggih kula, nggih sampun sae ananging tasih wonten kekirangan-kekirangan kados ingkang sampun diaturaken Ibu Muti. Kula nggih mireng wonten tembung karana menika menapa? Nggih secara global sampun sae. Mekaten. Matur suwun. Matur nuwun. Saestu kula ngaturi pambiji sae dene wonten keplesetipun menika taksih limrah jalaran taksih wonten ruangan mriki. Mangke yen sampun wonten mrika, kula sampun mboten tanggal jawab malih. Monggo Mas nomor kalih, monggo. Niki panjenengan badhe kalau wau gendhingipun wilujeng nggih utawi ladrang selamat. Menika panjenengan badhe kula aturi umbul donga. Kula ngenut mawon tembung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Sanityoso langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasalira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Nuwun dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, utaminipun para alim ulama, mligi para kiai ingkang satuhu kula hormati. Pangembating praja Bapa pangarsa wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Tambak Rama ingkang winantu suka rahayu. Para tamu sinedahan ingkang winantu sagunging pakurmatan. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken hangaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih Gusti ingkang Maha Mirah. Kacihna inggih awit saking berkahipun pramila panjenengan sedaya lan kula tasih dipun keparengaken pinanggih wonten ing pawiwahan menika kanthi kawontenan bagas saras tanpa nyandung rubeda. Shalawat saha salam mugi tansah lumintu tumuju dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga saha para sahabatipun ingkang katengga syafaatipun benjing wonten yaumil kiamah. Para adilegah ingkang satuhu kebak ing berkah. Wilujeng enjing kula aturaken tumrap karawuhan panjenengan sedaya. Anggenipun jumurung paring pangestu lampahipun tata cara akdun nikah badhe daupipun kusumaning ayu Mutiah Pawestri kinasih Bapa Bambang
saha Ibu Bumbung kalian Risang Bagus Jumadi Atmojoniro Bopo Wahyu Mujahidin sekalian Ibu Suwarti pidalem ing Desa Angkatan Kidul Tambak Romo Kabupaten Pati. Salajengipun kula ingkang sinaryo minangka pabiwara keparengna badhe hangaturaken urut reroncening tata cara ingkang badhe katindakaken. Sepisan kapurwakan kanthi pambuka kalajengaken waosan ayat suci Al-Qur'an sumusul khutbah nikah ingkang samangke badhe dipun sarirani Bapak Naib saking Kantor Urusan Agama Kecamatan Tambak Romo. Purnaning khutbah nikah sinambung ijab kabul ingkang dipun tindakaken dening wali anenggih ramanipun calon pengantin putri. Wadene donga kadherekaken Bapak Mudin sumusul waosan sihat taklid dening pengantin kakung kalajengaken tondo asta saha sanes-sanesipun ngantos dumugi titipurna. Mekaten para tamu reroncening tata cara akdun nikah ingkang badhe kalampahaken. Pramila kasuwun wontena suka raraning penggalih kersa hanjenengi ngantos purnaning gati. Nuwun. Matur nuwun sanget. Monggo dipun sarwe sisih wetan ingkang nyarwe. Monggo. Monggo dipun sarwe Mas. Pripun sampun sarujuk? Cukup. Kantun gladi kekendelan. Panjenengan kala wau mbok bilih nglirik kula dados rada deg-deg plas. Nanging mboten nggih. Mboten. Logatipun dipun dandosi saengga antawisipun tembung setunggalipun menika gandengipun sak pangertosan. Sampun ngantos pedhot tanpa teges. Nggih. Menika wau gendhengipun umbul donga panjenengan babaraken adicara ijab. Yen panjenengan anggen ngendikan kala wau titipas awet menapa rampung panjenengan salam lajeng ayak-ayak. Menika titusanipun. Dados nuwun sewu kula wangsuli panjenengan titosi kemawon. Kala mangsanipun gending umbul donga utawi ladrang wahyu menika sab kapungkasan ayak-ayak. Minggahipun ayak-ayak. Nah, menika janipun sampun rampung nek minggah. Menika minggah. Minggahipun ayak-ayak.
lajeng ayaya. Sampun kalih ingkang pambiwara. Minggah tataranipun. Nggih.